Hong ulun Basuki Langgeng Rahayu Sagung Dumadi wilujeng pepanggihan malih kalian channel Pambudaya. Nanging saderengipun kula matur mugi kanthi sih rahmating Gusti ingkang Maha Agung kula kepareng misungsungaken dumateng para pamirsa sedaya lan para kadang ingkang kestu mriksani channel punika. Ing pangajap mugi ing samangke sageta minangka imbuh-imbuh kasagetan kula tumrap para kadang ingkang tansah gegulang, tansah paring kawigatosan sarta nglestantunaken seni kagungan Jawi tilaran leluhur ingkang satuhu adiluhung menika. Ananging saderengipun mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten dumateng para sutresna sedaya awit sedaya kekirangan lan kalepatan anggen kula medharaken ing samangke. Karana sedaya wau inggih awit kiranging seserepan sarta sepining pemanggih tasih tebih saking sampurna. Pramila senadyan anggen kula nata ngantos jelimet kados dene nglempakaken wos wutah ing lebu, pangajap kula inggih pengin dados sae nanging parandene kasilipun dereng pojo-pojo. Ujubing tekad kula namung setunggal, inggih menika sekedhik saking pengalaman ing jagating kagunan Jawi menika anggen kula tansah mulat sarira hangrasa wani rumangsa handarbeni saha wajib angrungkepi miwah hanjunjung sedaya yasan anggitan lan warisan para lebda, para luhur, para winasis, warisan ingkang sakalangkung adiluhung. Saking punika sak gaduk-gaduk kula kepengin sanget nduduk ndudah mekar ngrembakakaken mutiara ingkang sakelangkung sawetawis sampun kapendhem, kepara malah sampun dipun kiringaken. Pramila saking menika wasana mugi wedharan samangke sageta dados sarana pasinaon lan wimbuhing kasegetan tumrap sutresna ingkang sengsem olah kabudayan run tumurun dhateng putra wayah ing bincang. Ing mriki sekedhik badhe kula aturaken wedharan bab tembang utawi sekar. Samangke ingkang badhe kula aturaken menika tembang macapat. Ngiras pantes kalian testimoni tembang macapat menika asring dipun tembangaken nanging era sekarang menika sampun mulai terkikis, mboten ateges dipun tinggal nanging sampun dikesampingkan. Nah, pramila saking menika sekedhik pangertosan bab tembang. Tembang utawi sekar menika wujud kagunan Jawi ingkang gumelaripun menika lumantar suwantening manungsa. Dados tembang menika, sekar menika anggenipun nglampahi menika kanthi suwantenipun manungsa. Anggenipun medharaken rerencening basa ingkang dipun anggit dening para lebda menika kanthi lagu. Mekaten. Macapat piyambak menika ingkang mastani wonten ingkang mastani maca papat-papat. Menika boten lepat ananging wonten ingkang langkung trep. Sinaosa maca papat-papat ananging mangke praktekipun boten kedah maos papat-papat inggih kedah njumbuhaken kalian
tembung ingkang kawedhar wonten ing tembang macapat menika. Nah, macapat piyambak kala wingi sampun sekedhik dipun rembag kalian kanca T3 ing konten saderengipun bilih macapat menika kaperang utawi jenis macapat menika wonten 11. Nanging ugi wonten ingkang mastani macapat menika wonten 9. Lajeng ingkang kalih menika mboten kalebet macapat. Mboten badhe kula bahas menika sing baku sedaya leres. Ingkang kula agem samenika macapat wonten 11. Macapat 11 menika benjang badhe kula wedharaken setunggal boko setunggal. Terus kaki kula kemawon bilih saking 11 tembang menika saking Mas Kumambang dumugi Pucung menika yektosipun gambaraken filosofi hidup manusia wiwit saderengipun lair tasih wonten wiji ngantos dumugi mati. Mekaten sekulumit benjang badhe dipun wedharaken langkung ratitis malih. Salajengipun bab macapat menika salah satunggaling utawi salah satu cabang dari seni karawitan. Dados sedaya paugeranipun menika ugi mboten singlar utawi mboten sisip saking karawitan. Wonten ing macapat piyambak menika wonten paugeran ingkang mboten ingkang kedah dipun ugemi. Menjawu wonten ing macapat wonten paugeran ingkang kedah dipun ugemi. Ingkang setunggal guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Guru gatra menika cacahing larik saben sapada, saben sak tembang. Guru wilangan menika cacahing wanda saben sak gatra utawi cacahing wanda suku kata, jumlah suku kata saben sak baris. Lajeng guru lagu menika dongding utawi suku kata terakhir huruf vokal ingkang wonten kantun piyambak. Guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Salajengipun paugeran ingkang dipun agem wonten ing tembang macapat menika titi laras utawi titi nada, notasi. Nah, titi laras ingkang dipun agem wonten ing tembang macapat menika ugi sami ingkang dipun agem wonten ing karawitan. Inggih menika laras slendro lan laras pelok. Laras slendro menika kaperang dados 3. Ingkang sepisan slendro pathet 6, lajeng slendro pathet 9, lajeng slendro pathet manyura. Lajeng laras pelok nika ugi kaperang dados 3. Pelok pathet 6, pelok pathet 5, pelok pathet barang. Jlentrehipun mekaten. Langsung kula contoh kemawon laras slendro. Ungelipun mekaten. Saking titi laras 6 ngandhap seratanipun angka 6 lajeng wonten titikipun ngandhap 6 cirolu monem cirolu mandhap loro cinem loro cinam. Dados gambaranipun laras slendro kados mekaten.
bab pathet kala wau mboten sah dibahas rumiyin, sing penting ngertos titi nadanipun, urutan nadanipun. Kula wangsuli slendro. Nem cirolu monem cirolu loro cinem loro cinam. Nika slendro. Lajeng mangke pelok sinaosa notasinipun angka menika sami nanging ungelipun benten. Mangke menawi sampun kula caosi conto lan dipun pirengaken, dipun raosaken, mangke badhe kraos bentenipun. Contonipun ngaten. Nem cirolu monem cirolu wangsul mandhap loro cinem loro cinam. Kagem pangertosan bilih ing titi laras utawi titi nada urutan nadanipun pelok menika wonten nada sisipan utawi laras sisipan. Nggih menika laras 4 kalian laras 7. 7 anggenipun nyebat pi. Nggih, mboten tu nggih. Pi. Menawi dipun suwantenaken komplit pelok mekaten. Nem cirolu pat monem piji rolu mandhap loro cipinem pat loro cipinam. Wangsuli malih. Nem piji rolu pat monem piji rolu wangsul mandhap loro cipinem pat loro cipinam. Nah, kala wau menika tulodo utawi conto ingkang kula caosaken slendro kalian pelok. Nah, menika titi nada utawi titi laras kalih menika ingkang damel paugeran utawi patokan anggenipun nembang, anggenipun nyekar. Mekaten sekedhik pangertosan bab tembang lan titi laras. Samangke badhe dipun wedharaken tembang conto, tembang mocopat. Oke. Wiwitan saking Mas Kumambang lan sapituritipun. Menawi cekap sematen atur kula kathah lepatipun nyuwun sih pangaksami. Rahayu sagung dumadi. Salam budaya, lestari budayaku, ojo lali Jawane.